lagu menapa? Lagu menapa? Nggih, monggo ngersake lagu napa niki mumpung ketemu sinden YouTuber. YouTuber apa Pak De? Yo kadang kala nang Jawa Timur, kadang kala bintang tamu saka dalang-dalang Jawa Timur, Solo. Ora aku kan saiki ndereke ping Pak De tok lho ning kene-kene wae Pak De. Ning kene nang kene-kene tok. Dalang-dalang Sragen, dalang-dalang Jawa Timur ya. Itu dulu, aku saiki sudah terkerangkeng. Oh, terkerangkeng, ndak jeplok. Dibawani. Oh, dibawani tak iki wis disiapke ning iki. Apa? Apa Mas judulnya? Center lenga motor. Kowe seneng nganggo sentir kok ya? Iya kan sesuai sama channel YouTube-nya ini. Kamar gelap. Nah, bener. Kalau ini enggak gelap Mas, remang-remang. Hey! Kebul-kebul nyamleng tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis melayani sekir ngopatra sing dipikir kok ora rumangsa esemane ngakuli gawe mriyang awakku kebul-kebul nyamleng tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis melayani sekir ngopatra sing dipikir ora rumangsa esemane ngakuli gawe mriyang awakku Salam. Menika ugi keluarga agung saking Harjo Binangun. Nggih. Dipun pangarsani Ibu Lurah Harjo Binangun sugeng rawuh Bu. Pinarak lenggah mboten kawiji-wiji. Nggih. Tenang, Nduk. Tos pundi? Panjenenganipun Pak Margono iki Nggih. nek cara wong Jawa kuwi wis disebutke jan wong temenan, ora Oh. mung wong-wongan. Kok Masalahe saged apa? wong-wongan niku pripun? Wong-wongan iki
kanca tandane aku iki cek duwe tanggungan cek kelas 3 SMP. Oh. Nah, anakku Nggih. Pak Margono iki jan wong temenan, putrane wis mentas kabeh. Mentas nggih. Anane yo nimbali kawula alit, yo iki masih cek yo nimbali kawula alit. Heeh. Nah, muga-muga kowe kabeh lestari apa Amin. wingi wae taun wingi nembe kondur umroh Oh lah Kakung nggih. Putri. Wah, luar biasanya. Tindak nggonku ngundang dilala selo tanggal niki. Tanggal niki. Nek umume ra mung biasane mung ngendika tok, Heeh. kowe langsung lunas. Langsung dilunasi. Pas ngundangane nyong ora selo, ra emane mano genah moyot-moyot. Lah Mawi pun suwi dereng niku. ayo suwi kok. Waduh, wis cilaka iki rada ketar-ketir dadi. Ya karang tato Dadi wedhus. tampol kaya siji do nyempil bae ya. Geret wedhus siji. Matur Apa suwun. bathi. Pak, Suwun. Konco kagem para lenggah linangkung kagem Bapak Ibu